Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho miwah sewasaning Gusti ingkang hambabar kabagyan katentreman kaluhuran. Mugi tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya saha kula waradeng sagung dumadi nuwun dumateng para alim ulama ingkang hanggung kula dherekaken sagung fatwanipun para sepuh pinisepuh ingkang dahat pinundi-pundi. Wenji ingkang mulya panjenengan Bapak Dwi Taufan Nugroho minggahing keluarga agung Bapak Darsono minangka ingkang hamengkugati. Boten kata lumpet dumateng para kadang strenada saking keluarga Sandiwara Barungan Ridho Budaya yang bisa saking tlatah Pedawang ngendut pangersani panjenengan Bapak Seswanto ugi titiari kalenggahan pargian punika dipun gula wentah panjenenganipun Nak Mas Adi Irawan utawi Mas Tongblung nggih. Ugi boten kata lumpen para lenggah kakung sumawana putri ingkang pantes nampi pakurmatan. Alhamdulillah titiari kalenggahan pargian punika saged nyawiji mangayu bagya wontenipun adicara tasakuran walimatul hitan putra saking panjenenganipun Bapak Dwi Taufan Nugroho nggih Nang Bagus Revan Fadil Ramadan yang samangke titiari bakdal maghrib mugi kiamawon anggenipun nglampahi hitanan lumampah kanthi lancar wilujeng slamet kalis rubeda nereng wikara kapara pinaringan enggal dangan wangsul malih wonten dampar wilangan dadosaken putra ingkang saleh ngabekti tiyang agami lan migawé tumrap nusa bangsanipun. Ugi titiari kalenggahan pargian punika Bapak Dwi Taufan Nugroho sakeluarga ana tepi adat tanah Jawa badhe Glukar Sukerto ingkang putra namung sawiji Nandang Sukerto untang-anting. Ora maksudnya tak bawani apa ora kok malah kowe kabeh. Kok tenggo loro gaji buta. Nyingkar nyingkur bawa iki. Ayo, kowe kok aja kono Anis Denis. Wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen kemutan lelampahan kang tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak Ayo neng cagak kebak tulisan warna abang tanda isih prawan jenenge gubuk asmara piyen ate tanggung andum tresno yayo yo yayo tanpa bantal tanpa kloso pota-pote taman asmara
kira semono aku kok ya eling. Apa? Awit awak dhewe andum katresnan ning gubuk kae ya. Iya. Nganti diantem pacul. Catetan sajroning ati datan luntur saya marati Ya iyo, iyo ya iyo. aku kowe dadi garwa merga leren ning gubuk asmara Ridho Budaya Tetap jaya. Iya iya iyo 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 Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren. ayo Nang jaga kebak tulisan warna abang tanda isih prawan. jenenge gubuk asmara biyen nate aku andum tresno Ya yo yo ya yo. tanpa bantal tanpa kloso bota-bote wong nandang asmara Gubuk kae nyimpen wadi wiwit tepingen tumeka saiki. Gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti gagat rina. Hae. catetan sajroning ati datan luntur saya marati Ya yo ya yo. aku kowe dadi garwa merga leren ning gubuk asmara Wis dadi kasunyatan. Ki mau diparingi gubuk asmara. Lumantar tembangan Ridho Budaya Mangayu Bagyo Adicara Tasakuran Walimatul Hitan Revan Wadil Ramadan. Nggih. Aku ya ora samar karo bocahe. Sing ndi? Ya mesti sanding bapake kae. Oh, nek ana tabon langsung ngene-ngene. Oh. Seneng ngono ku. Senenge par iki. Demenake. Kintil tong blung terus tak ya. Bem, Dalah. wis dadi kasunyatan awak dhewe atur suka parisuka, paring palipur ana ing papan pahargyan ora kaliya mung awak dhewe iki ya jejering suka parisuka tasakuran Walimatul Hitan putra saking panjang Hamengkugati nuwun nggih Bapak Dwi Tawa Nugroho. Ya ing kasunyatan iki, Bem, Pripun? tak candhek anggonku suka parisuka. Awit sekawit rak aku matur marang sliramu kajaba ngudarasa babakan katresnan awak dhewe anggone lombaning asmara nata keluarga. Ning kasunyatan ana ukara wigati kang bakal tak aturake marang sliramu. Kok ya ra kaya adat sabene lho Kakang. Sampeyan iki jane enten napa to? Ora tak selaki ya, Mbem. Yen to kasunyatan awak dhewe kae tumiba ana ing tanah Jawa rak babat talas. Heeh. Kasunyatan paring sesanti ana ing tanah Jawa marang kadang gesang kae yen to aku kuwawa bakal paring pitulungan. Oh, ngaten. Kok ya iki dina kasunyatan ana cecala utawa nawala tiban kang ateges awak dhewe kudu mratitesake pranatan ana ing tanah Jawa pangadeg adicara pangruwatan. Oh, ngaten. Lajeng pripun Kakang? Amangka ana sithik tetembungan sing ora gawe kepenake jroning atiku.
Merga sapa kang sinampiran jejibahan pangadeg adicara pangruwatan kudu priyayi kang sepuh ora mung sepuh yuswane nanging sepuh babakan kawruhe. Bener. Yen to tetembungan sing iku ora dewapa kang pungkasan kuwi sepuh kawruhe awak dhewe ya wis sak mestine ngudi kawruh ana ing tanah Wis ora Jawa. kurang-kurang. Nanging yen to babakan sepuh yuswane saja awak dhewe iki muda tumaruna. Iya bener Kakang. Selawe taun durung diwenehi wiji dening Gusti Kang Maha Kuwasa durung sinebut bapa lan biyung. Iya. Mula saka iku rene sliramu rak ya sisianku njaluk wawan rembug bat caturmu kanggo nampa jejiban supaya iki dina aku ora nolak babagan pakaryan. Oh ngono. Aku yo matur nuwun banget lho Kakang. Sampean ki wis percaya karo aku. Ayo mangko. Babakan pangruwatan ki mau bener. Ature sampean sedaya menika bener. Kudu wong sing sepuh. Lah kene ngopo sampean ki kok ya ora slamur laku to Kakang? Kang ateges. Ya jumbuhake kahanan ing tanah Jawa to. Menika yen sepuh nang Jawa yen kakung karan apa? Kaki Lah yen wadon. nini kaya mangkon. Lah niku lho ingkang kula kesakaken. Aturmu kaya mangkono buka ing pamikiranku yen to ana kodrat bisa diwiradati nylamur kelaku kahanan nampa jejibahan. Nggih. Yen to jubuhake marang kahanan awak dhewe ben sinawang marang tangga teparo kadang gesang ana ing tanah Jawa sajak wis lingsir yuswaning awak dhewe. Ora sinebut Raden Pentul kelawan Raden Lah Tempo. terus. Sulih jejuluk kaki legaya telah nini legaya. Kaki legeye. Nini legaya. Kula sarujuk pinemu panjenengan karan kaki legeye so nini legeye. Nanging kok malah kula capet-capet mireng renjak ganter-ganter sak jawinipun griya to kaki. Sasmitaning para winasis yen ana prenjak ganter-ganter bakal ana tamu tumuju sakjroning rompok awak dhewe. Coba dirantu sawetara niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kang dadi sasmitane iki dina prenjak ganter-ganter kasunyatan tamu tumuju sakjroning rompok awak dhewe. Kok didangu kersanipun terwaca to kaki? Kaya mangko. Nuwun sewu Bapak. Boten ate kula tambuh kahanan dumateng panjenengan. Panjenengan pinaringan asma sinten saking tlatah pundi? Revan Fadil Ramadan, Panjenengan. kula Dwi Tova Nugroho, Bapak Dwi Tova Nugroho nggih saking tlatah nganguk pengapon. Nganguk Pengapon. Bapak Dwi Tova Nugroho. Kula pun kaki legayek dalah punika sisian kula niki. Anggenipun panjenengan tumuju sakjroning rompok kula kalian Kang Putra nggih menika Revan Fadil Fadil Ramadan. Ramadan. Punika Bapak Darsono. Bapak Darsono. Bapak Darsono sakeluarga sugeng rawuh nggih. Anggenipun panjenengan sakeluarga saking tlatah Nganguk Pengapon tumuju sakjroning rompok kula mengku wigati punapa? Ngenten kakir Glayek. Kula niki sebenarnya mewakili sak keluargane Bapak Nugroho, sepindah silaturahim kaping kalih ajeng ditepake putripun Bapak Nugroho marang kaki legayek lan niki nandhang sengkala niku ontang-anting ngoten. Bapak Dwi Tova Nugroho minggah keluarga agung Bapak Darsono nggih. Anggenipun panjenengan atur silaturahmi kula tampi kanthi asot kalih tambah pasederekan tumrap tiyang gesang tanah Jawa nggih. Mengku wigati ingkang kalih bilih Bapak Dwi Tova Nugroho. Titiari punika netepi adat tanah Jawa. Gadahi putra namung sawiji, Wijil Kakung nggih. Kenging kasunan nandhang sukta ontang-anting. Ontang-anting. Pun pasrahaken dumateng kula saha sisian kula. Lumantar konyon dumateng Gusti Kang Maha Kuwasa nglukar Sukerta putra panjenengan. Nuwun sewu Bapak. Anggenipun panjenengan pasrah putra panjenengan kula saha sisian kula. Napa nggih sampun ikhlas? Ikhlas, sampun ikhlas nggih. lahir batin. Mbah Darsono ikhlas nggih wayahe dipun pasrahaken. Menawi sampun ikhlas sedaya niki mawon putra kula nggih. Sampun. Ya Revan. Bapak Dwi Tova Nugroho saha Bapak Darsono sakeluarga panjenengan ampun alit ing dalih
Bilih putra panjenengan Revan Fadil Ramadan badhe kula rengku kadya anak kula piyambak. Amin. Apara samangke dadosaken putra ingkang saleh ngabekti tias pagami lan putra sapa mesanipun. Titiari kalenggan punika kalukar Sukertono dadosaken putra ingkang suci boten gadah sukerta punapa-punapa kados putra sanes-sanesipun pinaringan panjang umur tepan takwa dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun sewu Bapak. Sak sampun panjenengan pasrah putra panjenengan mateng kula sisian kula. Tasih wonten wigati ingkang dereng kawedhar napa cekap dados wigati. Sampun cekap nyuwun kondur. Sajak panjenengan wonten dalem tasih kathah pakaryan, kula tansah sugeng dherekaken kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lagi iki lho aku. Piye? Keruat bocah lek suwenenge kaya iki lagi iki tenan. Aku ya lagi iki Ah, takon pakane iki, Pak kowe iki lanang tenan apa ora kok ora ngono? Lho, men- Takone kok ngene, Pak Krismas asli apa ora? Lah nek iki yo asli ya sing iso Apa mbok asli sila? aku ngono. Apa mbok sila? Mo. Tenan lho, bungae ra Ini karu-karuan. lagi. Dalem. Nugroho iki ra kanyono ya to. Nggih. Awak dhewe bebrayan durung diwenehi wiji senadyan to iki momong putra titipan bapa Witova Nugroho. Bakal tak gula wentah apa meneh anakmu bungae ngene duwe wong tuwa kaya badut ora guyu-guyu terus piye. Kowe seneng ndek Pak kaya iki? Ngadep rene ayo malek. Ngono. Ah. Ngadep rene nang. Ayo nang rene nang. Rene nang. Senyum. Senyum full. Iki lapo lho. Bener pose ku ngene. Kowe ku walah iki manah. Wis desit temenan kayak iki ancen. Warai, ayo senyum full. Iya nang full. Cool lah, cool. Wes nang. Tos ya. Tos. Kowe iki nek ngomong mbok sing cetok. Aku urip ndungku full kowe meni cool lah. Ayo. Aku gak mangan aku kok barungan. Untune teng cerangah. Ini lagi. Dalem. Iki mbok dino apa? Abah. Nek ya ora iki dina tak rengko kaya anake dhewe. Aku seneng di anak kaya ngene. Temenan. Kanan Ngene ora iki- mangan rong dina guyu terus wareg. Guyu terus pokoke. Ya. Nek ya ora kasunyatan kaya iki. Ayo ngene iki lho demenakno. Aku lah seneng kok. Piye? Seneng di anak ngene Aku iki. ya reti. Iki nek dek Wah, omah. ngene iki kepiye? Malah kaya pegel. Tak gedang. Oh, sik ta. Sik rek. Sik. Walah. Wah, ambune kowe cute bareng dakne ngene aku kok mak brang-brang. Wah, yo ngene. Waduh. Iki tak kandhani. Iki nek karo bapake. Heeh. Kula dikira anak bapak. Apa? Wong anen Kang ambek Adi. Ah. Eker wae terus iki. Paket-paketene ya padha awakmu kok. Ini lagi ya. Aja bunga. Aku ki yo eling lho. Heeh. Rikala dhisik 7 dina selawase kae sampean nak nyengkerke apa kae nek Wujuding gedhok pusaka. janur. Tak pundhute sik ya kaki. Sajak iki dina sliramu ngerteni apa kang dadi kakak. Ya, ya aja jagong ah. Jikuke sik. Kowe iki sing nganteng. Kowe iki ape diruwat sengkalam. Kowe nak ketak-keteng kok demite malah ning kene terus ora gelem lunga. Sing nganteng Aku mula perkara ngono. piye? Kowe gawa janur ngene, aku diapano tak kalar ngono. Nah, aku ngrasakno tak gentine rapiah ae. Waduh, lagi iki temenan kok wis ah. Kowe iki ya bener. Wancen ora ngerti iki ya takon. Ngono. Timbang meneng ae itu malah Ya, ya, ngekno ya, sembarang. Ya, wah, ya Allah. Iki berarti bocah sing cerdas. Oh ngono. Cerdas lah ngger Ramadhani kowe. Kandhane. Mbok, ira ngomong bolong lapong. Giage. Ade ngono kok. Iya. Nek menawa kemen takon. Iki aja kesuwen wong iki pegel kabeh. Sopo turu? Alah. Lapo.
Kok iso ngantuk dek bengi kira turu tapi ya. Kok jam silapo? Dolan HP. Tak kadani aja dolan HP. Aku HP kowe tak dol lare. Ora ngono, aku mah jogetan kowe ning kono melu joget nek kene muni ngantuk. Akalem kok ndake iku piye Mas Otem? Ini lagi. Dalem. Yen to kasunyatan iki dina Janur Anteng. tak sengkerke 7 dina 7 bengi lawase kae. Heeh. Mergo syarat-syarat iki dina kanggo netepi apa kang dadi pangruwatan. Oh ngono to Kak. Bapak Dwito Vanugroho kae netepi adat. Amangka ing tanah Jawa iki kebak adat budaya. Iya. Janur sejatine cahya utawa nur kang tumurun saka dhuwur. Kanthi jabah Gusti Kang Mokasa tak paringi aji sangut, bakal tak kalungke ana ing janggane anakmu supaya ngono. kalis rubitane ring sambika. Iya Kaki, monggo. Kowe aja adoh-adoh. Jele ya mundur. Kowe nak gledak temenan kok iki. Piye? Pasuryane iki lho sak bubare dikalungi janur kuning. Nak mrengingis malah ketok cetha. Guantenge. Lah iki kok ketok cemplorot pas soreane Den. Ngadep rene lho. Lah ya Allah. Sek. Lah kancamu godi-godi ngono. Iki ya pacarmu. Aku ngerti buri ae wis. Aja mbok lurokno mantu sik aku akeh kirung sunat kok. Ngadep rono lho ngadep rono. Heeh, Kowe iki disoteng. dadi sorting kowe. Iku ngerti tara ke disoteng Mas Denis. Ini lagi ya. Iku engko ana fotomu ning kono ya. Ndi? Ngalah iku bar kok ditempet ora ketok nek iku kan terus. Wis dadi kasunyatan sliramu mangerteni kanan kang kaya mangkono. Iya. Yen to iki dina nur utawa cahya nyawiji ning jiwa ragane anak. Ngono Kaki. Yen kabeh wis kaijabah dening Gusti Kang Makuwasa iki dina iwange manuku puja dening Gusti Kang Makuwasa. Anakmu bakal tak lukar sukertane. Iya Kaki. Jumangkah ana ing dalan kang luhur, Iya. kabeh panjangkane kang dhuwur, mesti wae kaijabah dening Gusti Kang Makuwasa. Mikul dhuwur mendem jero marang mertuane kang ateges ngabekti sing ngukir jiwa lan Oh raga. ngono. Iya Kaki. Bismillahirrahmanirrahim. Revan Fadil Ramadan. Joko Flagor. Kaki lege ya. Ini lagi ya. Aku ya matur nuwun banget gandeng anakmu lanang ki mau kok ganti jeneng Joko Jlagur. Ben ora dingerteni karo tangga tepare niki mung anak titipan. Kasunyatan kaya mangkono Ning ini. sampean ki aja enak kabeh enak to, Kang Kaki. ateges. Adat sabene ning omah iki lak ya wong loro to Kaki. Lah iki ana bocah, mesti bocah iki ya mbutuhke prabeya sing akeh. Dasar ngene iki mesti jajane akeh lho Kaki. Loh, kandhane kok piye? Ya yo nek aku ora ngupa jiwa ngene iki sing tak gawe sangu apa wong anakmu iki. Aja. Kowe nek jajan paling sithik piro? 10.000 paling sithik. Kowe dadi anakku tak kei 5.000. Dadi anakku tak kei 1 juta. Setahun tapi. Kebanten kok bapakmu kuwi. Lah aku ora duwe duit. Ini lege. Dalah. Mula saka iku iki dina jejere wong lanang kudu nyukupi kebutuhan Lah keluarga. iya to Kaki. Palilahmu tak kanthi ning kutha raja.
ngupadi pangupa jiwa. Seliramu tak tinggal kelawan Joko Jlagur sawetara. Ngene lho Kaki. Kepiye? Wong anakmu iki mau bener wis mbok ruwat. Wis dadi bocah kang suci. Nanging atiku iki jen duwe wasumelang lho Kaki. Mbok ya aku iki digolekke kanca rowang supaya ngewangi jaga keselamatane anakmu lanang. Apa meneh ya anakmu iki sajake iki trengginas banget ya. Ah iya kok malah tak salehno ucul tekan ndi lak ya aku sing kelangan. Mangerti yo, yen to iki dina nyelamur laku kanan ora teges sliramu tak paringi kanca ruang tangga teparo. Lah terus. Joko Jlagur duwe kadang tuwa papat cacah kang rawujud. Heeh. Bakal tak wujudake pengarepan kanggo kanca ruang Kaya sliramu. ngono Kaki. Bismillahirrahmanirrahim. Supiyah amarah alwamah. Mutmainah. Supiyah amarah alwamah lan kemot main. Yen to sekawitke badan halus tak cipta dadi badan kasar. Mergo iki dina aku njaluk guna sabiyantu kabeh tak kon jaga kadang wanom Joko Jlagur. Uga dadi kanca ring legi pesago ger. Yen sago jaga aja nganti lir sak kedheping netra. Ini legi. Lak kau ngenanggon ngupadi pangupa jiwa kanggo kebutuhane keluarga. Selamatane Joko Jlagur tak sampeno budak. Kaya ngono. Ning aku meling marang sliramu. Sawise aku budal ana ing kutha raja, sewaya-waya sakjroning rompok ana bebaya sliramu ora bisa muntasi. Gedruk lemah kaping 3 ndang jenengku. Krasa jroning ati bali tumuju sakjroning rompok. Bakal tak estokake. Sewang-sewangan andum slamet ini lho. Thank you.
Kadang kula si Joko Jelagur. Heeh. Morcon ini lega. Aku ilang. Mainah. Kowe wis tak wanti-wanti supaya jaga keselamatane kadangmu anom. Nanging jogene dina iki kowe matur yen kadangmu anom ilang, he. Dina iki kowe matur yen kadangmu anom ilang, he. Piye? Piye anggonmu jaga? Kapokem kapan kowe? Kowe dadi kene ya iki sogatanmu, Mutmainah. Ye, iki meneh malah halwamah dekekes ae. Katisen piye kowe, Wong kon jaga bocah siji ngene kok nganti lera. Mutmainah Supiah Hamarah halwamah. Sadurunge kaki legeyek lunga nang kutha raja. Kaki legeyek iki manti-manti kalawan kowe. Supaya jaga keselamatane kadangmu anom nanging yo gene, Ger. Nganti kowe iki mau lerwa anggonmu jaga. Rumangsa gelo simbok anggonku nitipke adimu kalawan kowe kabeh. Neng ngendi nggonku goleki bote-bote kepengin ketemu najan adoh tak parane mok nuruti karepe ati
Supaya hamarah halwamah. Ye. Kowe iki malah atiku bingung malah kowe do gojekan karepmu dhewe. Maaf. Supaya Ye. mutmainah. Ing dina iki aku njaluk rasa tanggung jawabmu. Apa kowe bisa mbalekake kadangmu anom ing papan kene mutmainah? Nini Legaya. Piye? Jenengan mboten usah tawang tangis Nini Legaya. Yo kene simbok ora tawang-tawang tangis, Ger. Kuwi bocah titipan sing kudu tak gulawentah ning papan kene mutmainah. Kula lan kadang kula kedah tanggung jawab Nini Legaya. Ya, yen ucapanmu kaya ngono Ger bakal tau gemi. Nanging rikala dhisik bapakmu manti-manti kalawan simbok. Yen to ana bebaya apa wae ning rompok kene kok kanthi simbok ra bisa nanggulangi. Simbok kudu ngedruk lemah kaping 3 mula ya Ger. Ayo ewang-ewang ana memuji ana ngersane Gusti Kang Akarya jagat supaya bapakmu enggal-enggal bali ya Ger. Bismillahirrahmanirrahim. Niaten sok matek jabat bayipun kaki legek wonten pundi dunungipun mugi-mugi enggal-enggal kondur. Kaki legeknya. Ini Legaya. Dalam kaki. Sumendal sumlang jroning atiku yen to kasunyatan mepadi pangupa jiwa ana ing kutha raja durung entuk pakaryan kang gumathok. Ning kene iki dina tak sawang pedhut limangan sak uring rompoke awak dhewe. Anggonku bali wae nyandung ngrimpet mangerteni kadang tuwa papat cacahe sedih jroning atine. Liramu tawang tangis kaya mangke. Kaki legeye. Ini Kula badhe matur wonten ngersa panjenengan mawon kok rumaos sajrih sanget kok kaki. sajak iki beda kaya padatan. Ageng kalepatan kula dhateng panjenengan kaki legeye. Esem gemuyumu tansah mapak anggonku bali saka ngendi wae. Ning iki dina tangismu kang dadi pitakonku. Walakon. Kaki. Menika babakan putra panjenengan kaki legeye. Joko Jlagur kae. Joko Jlagur ing dinten samangke Agnes kaki. Joko Jlagur. Kaki legeye. Kowe muni sago jaga kadangmu anom. Kene iki dina nganti nepa sakedheping netra. Kula nyuwun pangapunten kaki. Ing pengarepanku kowe munimu. Satata anggonmu jatur. Ing kasunyatan iki dina nepa sakedheping. Ini Legaya. Kula ajrih dhateng panjenengan kaki. Apa ora nganteni yen to kae Joko Jlagur putra titipan bapa Wito Panugraha. Yen to iki dina murca pidana apa kang bakal tak tampa? Kaki, kula nyuwun pangapunten dhateng panjenengan kaki. Kula nyuwun pangapunten kaki legeye. Yen to kasunyatan iki Kula kaos bingung kaki, kula nyuwun pangapunten. Aku ra kuwawa nyawang sliramu tawang tangis kaya mangke. Aku gong lenggono. Pripun kaki? Yen to kabeh mung pacobaning saka Gusti Kang Maha Kuwasa. Aku go jaluk pangapura marang sliramu. Pripun kaki legeye? Yen to lelakon iki kudu awak dhewe budidaya baline Joko Jlagur balika sekawan. Dados ngaten. Kula saka iku nini Pripun kaki? tak jaluk tata atimu munggah ning sanggar pamujan. Pandongamu tak kanthi budidayaku baline Joko Jlagur ka sekawe. Kula nyuwun pangestu panjenengan kaki legeye. Kaya mangkon. Jopia. Amara halu amalan kowe mot baik. Ora teges iki dina aku ora duka marang jeneng kowe kabeh. Kasunyatan mangerteni apa kang kedadian sakjuring rompok rakaliya kadangmu anom Joko Jlagur kae murca saka dampar kamandanu. Mutmainah
ingkang duweni aji ganta pangrasa lan panglimunan. Cucuke mlaku tumibya ning sakhuring pundakmu. Lan kowe kabeh aja enak kapenak mergo baline kadang ora kaliya kowe kabeh kudu mbalekake ning pengarepanku. Mula saka iku Nger, iki dina kanthi palilaku enggal budhal Nger. Supaya hamara halu amah lan kowe mutmain. Ora nganti gantalan dina minggu utawa candra, lagi sak kedheping netra wae jeneng sira bali ning pengarepanku. Ning kene ora nggo Jaka Jlagur kasunyatan ngirit payaman gegirisi kaya mangkin. Nggih, niki nyidra kadang kula si Jaka Jlagur kaki legaya. Dadi kang nyidra kadangmu ana, Ngger. Banget panarimaku yen to kasunyatan kaya mangkon. Yen to sekawitke badan alus tak cipta dadi badan kasar. Iki bakal tak balekake dadi badan alus maneh supaya bisa kanggo kekuatane kadangmu anu meresak ing garbane kewan Negrisi. Mula saka iku Ngger kowe kabeh manjing jiwa lan ragane Jaka Jlagur, Ngger. Mandek satrio tejo reksana tejane wong aran Katon. Gemblundung kok krikil malang-malang ler kadyondo. Losat-losat nang tengeng marga catur tengeng prapatan. Yen to kewan gegirisi pengarepanku iki dina bisa tata jalma. Sapa kang dadi dasanama, Ngger? Oh. Iya. Wiladalah Sri Bathara Kala Klap Sayuta. Yen to jeneng sira kepengin mangerteni sapa kang kumawani ngadeg dereng pengarepan. Ora kaliya spone tanah pelu Jawa, ya kaki legek kang dadi peparat. Iwas Oh, yo ning papan kene aku bakal dongengake sautara. Mula kawula kabeh padha dirungokake. Nalika semono aku dadi senopati agung ana ing Praja Majapahit. Gelar Gembong Kamijaya sing dadi aranku. Nalika semono Majapahit ketampan pagebluk ing gedhe. Esuk lara sore mati. Sore loro esuk tumengkaning pralaya iso bagas waras yen entuk tetumbale wong sak kloron ya wong ireng cemani loka kang aran Raden Pentul utawa Raden Tembem. Nanging aku nalika semono kepethuk dening Raden Pentul, dheweke tak sarana kanthi aris ora bisa, malah ndadekake peperangan ing gedhe. Bungah sak jroning atiku bisa adu tanding lawan Raden Pentul. Nalika semono aku deweling marang bapa guruku, yen kowe perang karo sapa wae aja nganti guyu lakak-lakak. Nanging aku lali Purwodok sinone bapa guruku. Banjur aku guyu lakak-lakak katon cemlorot sak jroning lak-lakanku. Aji Bandung Bandhawasaku karanggeh dening Raden Pentul. Dipepes otot bebayuku, aku njaluk mati ora diwenehi mati. Nanging aku didadekake reh-rehane Raden Pentul. Apa kowe isih kelingan
kaki legaya. Bathara Kala Glapsayu. Dadi apa kang dadi ing pengarepanku ora kaya wong jejermu besetan kimbong kami Jaya tetelane bocah ireng cemane luka sakembaran. Ning ya kasunyatan iki dina dadi jejering Sri Bathara Kala Glapsayu. Yen to kasunyatan iki dina jeneng sira isih eling apa kang dadi jadang panganmu titi sing Bapa Adam Ibu kang nandhang Sekerta 167 panutup. Coba wedarno iki dina siji mbaka siji bakal tak todhi apa isih kelingan Sri Bathara Kala Glapsayu. Kaki legaya. Iki dina bakal tak wedarake mula kawula kabeh padha dirungokake. Tak rungokake. Ning kutha ngendi utawa ning desa ngendi yen ana pawongan ndarbeni sangang sasi 10 dina kok nglairake ponang jabang bayi barengi mletheke surya saka wetan kena diarani bocah julung kembang utawa bocah julung wangi. Bocah kuwi duweni sengkala kali kikil geyek. Yen ora diruwat sengkalane bakal tak tadah kala mangsa kagilek geyek. Kembang kang ateges gondo wangi julung kembang utawa julung wangi tadah kala mangsamu kang angka sepisan. Sabanjure kang angka loro. Sak banjure ning kutha ngendi utawa ning desa ngendi yen ana pawongan ndarbeni sangang sasi 10 dina kok nglairake ponang jabang bayi barengi bedhog deng kae utawa tabuh 12 kae. Kena diarani bocah julung sungsang. Bocah kuwi duweni sengkala kagilek geyek. Yen ora diruwat sengkalane bakal tak tadah kala mangsa kagilek geyek. Kang angka loro julung sungsang. Telu sak banjure. Sok banjure yen ana pawongan ning desa ngendi lan ing kutha ngendi kok ndarbeni sangang sasi 10 dina kok nglairake ponang jabang bayi barengi aslupe surya saka kulon kena diarani bocah julung sarap utawa bocah julung caplok. Bocah kuwi duweni sengkala kagilek geyek. Yen ora diruwat sengkalane bakal tak tadah kala mangsa kagilek geyek. Dadi kasunyatan julung caplok julung sarap. Catur sak bajute. Sok banjure yen ana pawongan duweni anak siji lanang utawa anak siji wadon. Yen anak siji lanang kena diarani bocah untang-anting, yen wadon kena diarani bocah unting-unting. Bocah kuwi duweni sengkala kagilek geyek. Yen ora diruwat sengkalane bakal tak tadah kala mangsa kagilek geyek. Untang-anting upa unting-unting ki bocah siji lanang utawa wadon. Panca sak bajute. Sok banjure yen ana pawongan duweni anak loro cacahe, lanang loro utawa wadon loro utawa lanang wadon utawa wadon lanang. Yen lanang loro kena diarani uger lawang. Yen wadon loro kena diarani kembang sepasang. Yen lanang wadon kena diarani kedono kedini. Yen wadon lanang kena diarani kedini kedono. Kabeh bocah kuwi duweni sengkala kagilek geyek. Yen ora diruwat sengkalane bakal tak tadah kala mangsa kagilek geyek. Bagus banjur kang Sak ngongkon banjure yen ana pawongan duweni anak telu cacahe. Lanang telu, wadon telu. Utawa lanang wadon lanang utawa wadon lanang wadon. Yen lanang telu kena diarani cukil dulit. Yen wadon telu kena diarani gotong mayit. Yen lanang wadon lanang kena diarani sendang kapit pancuran. Yen wadon lanang wadon kena diarani pancuran kinapit sendang. Kabeh bocah kuwi duweni sengkala kagilek geyek. Yen ora diruwat sengkalane bakal tak tadah kala mangsa kagilek geyek. Atas titis tetes apa kang dadi wedarmu siji nganti 6 banjur pungkasing rembug Sing pungkasan kagilek geyek mula kabeh kawula padha dirungokake. Teka lor kowe duweni uni, teka wetan duweni ujar, teka kulon duweni nandar, teka kidul duweni haul. Uni ujar nandar haul. Kuwi ora mandi saka pangucapane wong liya, nanging mandi sak jroning unek-uneke dhewe. Yen ora dileksanani, turut pitu bakal tak oyak kagilek geyek. Kagilek geyek ana paran haning yo gene.
tak rewangi kedlerak-dlerak munggah gunung medun pereng. Amriye bisa tumuju ana ing desa Nganguk Pengapon kene. Sak suwise aku tumuju ana ing desa Nganguk Pengapon kene. Ya ana salah sijine pawongan sing duweni jeneng Bapa Dwi Taufan Nugroho kae. Bapa Taufan Nugroho kae duweni anak siji lanang sing duweni jeneng Revan Fadil Ramadan kae. Bocah kuwi ora duwe sanak kadang sedulur sing kena diarani bocah ontang-anting. Haning yo gene sakwise bocah kuwi tak goglok tak tadah dikala mangsa ora dadekake adem ayem tentrem sakjroning wadukku. Apara iki dina dadekake panas pedes preh kuwi apa sebabe kaki lege Sri Bathara Kala Glap Sayuta kasunyatan dredah sakjroning rompok kura kaliya pokal gawe wanggen tapi jadang panganmu titi sing bapa Adam kang nandang ya iki dina wedarmu jadang pangan siji 6 7 panutup lagi wae ndek wedarke durung garing lambemu mung anggonmu ngucap ning ya iki dina apa lali tetembungan yen to ora karuwat sengkalane kae ing pungkasing Rebo yen lali-lali kena ndek tadah kala mangsa. Amangka iki dina mangerteni yen to bocah kae wis kinalungan janurku ning ana ing janggane. Apara tak paring aji sangut kang kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Kang teges bocah kae wis kalukar sukertone dadi bocah kang suci ora ndek sekala apa-apa kaya bocah liya-liyane. Arep ndek goglok malang ora bakal gawe ademe wadukmu. Ndek goglok mujur ora bisa. Enake sakjroning wadak. Yen to kasunyatan iki dina gawe dredah sakjroning gokarbamu Sri Bathara Kala Glap Sayuta. Dasar para nyata. Kanan kang kaya mangko jaluk kanthi aris. Iki dina aku ndelok baline Joko Jlagur ka sekawe tanpa gethek ciri sawiji. Yen to Sri Bathara Kala Glap Sayuta mesti wae bakal sep. Kaki legeye dadi bocah sing tak goglok kuwi ora kali omong bocah wis suci kaki legeye. Iya nanging iki dina kaki legeye aja penak kapenak banjur njaluk anakmu ana sing sakjroning wadukku reh ning ana syarat sarana ampriye aku bisa ngutahake anakmu kaya ini kaya apa saguh minangkani kaki legeye Saja enteng sinangga abot anggon bakal mulungake anakku ana sakjroning gokarbamu. Yen to kasunyatan ana tetembungan memayu hayuning bawana langgeng tinitah saka Gusti Kang Maha Kuwasa kang ateges urip lan pati hake Gusti Kang Maha Kuwasa. Kowe kelawan aku mung tinitahi alam donya. Sarat-sarana baline bocah sekawit tanpa gethek ciri sawiji ing donya iki ana kawujudan bakal tak sembadani apa kang dadi panjalukmu. Kebiaring donya bakal tak cepakake uga aja njaluk tumrap lintang kelawan rembulan. kaki legeye Ana paran aku ora njaluk kebiare donya. Aja meneh njaluk temurune lintang kelawan rembulan kae sing ora. nek karepake Reh ning anakmu kuwi raga kekandilan nyawa sing kepanjingan sukma. Minangka gantine raga kekandilan nyawa sing kepanjingan sukma. Sing nganggo sarwa seta pitik putih siji wujude sing kepisan. Angka loro beras sak fitrah sak rambene. Sing angka telu mori sak dedek sak pengawe. Kabeh syarat sarana kuwi mesti ana werdine kaki legeye. Hamung iki dina kaki legeye sing bisa werdekake apa sing dadi penjalukane Bathara Kala Glap Sayuta. Kliru pralampitaku pitik seta mujuti jiwa raga kang suci kanggo gantine jadang pangan ngedemke sakjroning wadukmu. Beras fitrah anyuceni jiwa lan ragamu. Yen to mori putih kanggo buntelmu sewaya-waya madhep marang Kang Kuwasa. Awujudan ing donya iki ana apa kang dadi panjalukmu? Atur respone tanah blu Jawa kena ndek ugemu. Enggal mutahno anakku ana sakjroning gokarbang. Kaki legeye Ana paran ora usah kesuwen. Sakake anakmu sing ana sakjroning wadukku. Mundur sak jangkah tak jeblakno. Tak utahno sama sakjroning lalanku.
Ini baline anakmu tanpa gedek ciri sawiji kaya wingi wengi. Lah kok anakmu mosak masik ki mau piye ta iki? Apa ketunan kok tutuk mripat lho? Ketunan ki ya macem ngene kok malah ngene iki lho. Ah iya. Iki mau jane menyang diae to, kaki kok lagi. Ora ketemu. tak silai kasunyatan kacidro dening Sri Bathara Kala gelap sayuda. Oh. Ning rahayu saka Gusti iki bali kaya wing tanpa gedek ciri sawiji. Coba titi sawetara. Tak titine janur kuninge ya isih lho kaki. Iki ya isih utuh kabeh kok utuh kemploh lho kaki. Bener. Aku ya matur nuwun banget. Kabeh lelakon iki mung kanggo wadine awak dhewe aja nganti wong tuane sak iki dina mangerti napa kang dadi kahanan. Ora kaki, ning kok malah aku krungu prenjak ganter-ganter sak njabane omah iki jane arep ana apa to kaki? Tak sawang saka kaduan kai. Yen to ora samar. Bapa Dito Manugroho minggahi keluarga agung Bapa Darsono. Keganjangan tumuju sadaya rompaya awak dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Ora pangkling nini. Bapa Dito Vanugroho minggahi keluarga agung Bapa Darsono ning gawe kageting atiku. Nggawa pitike kemulan anake sumuk kok iki malah dijageti. Panjenengan beto ngados manis sajane damel kageting manah kula. Saperlu punapa panjenengan tumuju sakjeng rompok kula kados beto kanten. Ngenten kakek legaya, kula niki memakili sak keluargane Bapak Nugroho, sepindah silaturahim kaping kalih ajeng jak wangsul putunipun Bapak Nugroho, kaping 3 niki memaring sedekah utawa ganjaran marang kaki legaya lani gaya sampun ngruwatake putunipun Bapak Nugroho. Dados sedaya menika minangka sedekah panjenengan Bapak Dito Vanugroho tumrap kula saha sisihan kula. Napa sampun ikhlas, Pak? Ikhlas lahir Ikhlas batin. nggih, Ibu nggih ikhlas nggih. Dadi kula tampi mugi dadosaken berkah lumeberipun rezeki panjenengan sak keluarga. Amin. Coba kae temen. Bapak, sak sampunipun panjenengan pasrah sedekah tumrap kula saha sisihan kula, ing mriki badhe ngajak kondur putra panjenengan. Nggih. Janjane wonten wigatipun apa kok enggal-enggal pemawon dijak kondur. Mangke ajeng kula kitanake. Pun hitanake. Nggih. Kula tansah saged temuji anggenipun samangke Revan nglampahi hitanan pampah kandur lancar Amin. ucap slamet kastupito negara pinaringan enggal dangan wangsul malih wonten dampar kula dadosaken putra ingkang saleh. Amin. Ing mriki kula badhe masrahaken janur dumateng panjenengan sami. Kula suwun nggih Bapak, janur punika samangke panjenengan dekek sak ngandhapipun bantal utawi kasur biasanipun putra panjenengan sare. Selaminipun sepasar dinten utawi gangsal dinten. Sabadan gangsal dinten, janur punika panjenengan larung utawi bucal wonten lepen ingkang wonten toyanipun mili. Nggih, sing penting nek saged mili nggih. Kanthi pandonga Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora ngguak wujuding janur, nanging aku ngguak sengkalane anakku ontang anting nggih. Anti jabah Gusti Kang Maha Kuwasa, wilujeng slamet kalis rubeda nireng sambi kala. Dipun Fatihah kaping 3 nggih. Saya sanget mangke ndedonga dados putra ingkang saleh nggih. Ing mriki sampun dados anak kula paring jejuluk Joko Jlagur. Nggih. Jangkep Sarasarana, Bapak kula aturi nimbali. Kula paring tulodo, Pak. Nggih anakku Revan Fadil Ramadan Joko Jlagur. Nggih anakku Revan Fadli Ramadan Joko Jagur. Dalem, Pak. Tes. Nggih putuku Revan Fadil Ramadan Joko Jagur. Dalem, Mbah. Adicara pangruwatan netepi adat sampun kasembadan nggih.
Semangga adicara dipun pungkasi kanthi barokah Fatihah. Mugi sedya wigatika ijabah keluarga panjenengan tansah pinayungan keselamatan kaberkahan dan Gusti Kang Maha Kuwasa. Minal hajati bil barokatihil Fatihah. Bapa putra panjenengan kula pasrahaken dhumateng Bapa Tuan Simbah ya. Nyuwun pangestunipun Bapa Mbah Uti ya, nyuwun iya. Alhamdulillah Bapak Dwi Tofa Nugroho sakeluarga minggahing keluarga Agung Mbah Darsono nggih. Titi purnaning pahargyan kula tansah sugeng nderekaken kondur rahayu nirikara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaki, Ini lagi. niki malah kula dipun paringi wujudipun embor. Salebetipun embor menika wonten uga rampenipun bab menawi sedaya wonten merdinipun lho Kaki. Wis jamak lumrahe awak dhewe iki urip bebrayan ana ing tanah Jawa. Amangka ing tanah Jawa kae kebak adat budaya mengko werdilan samudana. Ana unen-unen yen ta wong Jawa aja lali jawane. Embor. Awak dhewe wajib gemborake utawa ngandhakake marang tangga teparo ana ing nganguk pengapon. Bapak Dwi Tofa Nugroho wis nglukar Sukerta putrane. Yen beras kuning. Iwit suwe anggone ngening-ngeningake pikir. Sok kapan aku bisa ngruwat sengkalane anakku iki dina wis kasembadan. Kembang setaman. Kembang setaman mujuti yen to Bapak Dwi Tofa Nugroho minggahing keluarga agung Bapak Darsono kae ora lali marang kadang tuwa papat cacahe. Para nabi, para rasul, para waliwah tanah Mekah Madinah tanah Pulo Jawa. Wabil khusus kaki danyang nini danyang sohibul wilayah ana ing tlatah nganguk pengapon minggahing ahli kubur jaler lan estri. Niki wonten wajibipun lho. Wis dadi kewajibane wong tuwa. Ora mung nglairake, maringi jeneng, ngitanake, nikahake uga ngruwat sengkalan iki kewajiban. Godhong alang-alang apa-apa godhong kluweh. Mengko werdi yen to Bapak Dwi Tofa Nugroho sak keluarga kae. Wiwit awal duwe hajat lan akhire tansah nyuwun dhumateng Gusti Kang Maha Kuwasa supaya ora ana alangan apa-apa kalis rubeda nir ing sambikala. Sakbakten duwe gawe to hajat kae kaluwehake kajembarake rezekine ka sasmitaning godhong kluweh kang ateges luweh lebeh sembarangane kae. Upat luar mujuti adicara pangruwatan ontang-anting iki dina wis kalukar dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Sineksen para malaikatipun Gusti Allah SWT, para nabi, para rasul, para waliwah tanah Mekah Madinah tanah Pulo Jawa. Wabil khusus kaki danyang sohibul wilayah wonten ing tlatah nganguk pengapon ugi dihangestreni para pamirsa kakung Sumawana putri tinampi ing dinten inggih menika Sabtu Legi malem Minggu Pahing. Kanthi piwaosan Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Luar saka sana subhanahu wa ta'ala Allahu Akbar. Sri Bathara Kala gelap sayuta. Dasar para nyata. Ora teges aku nglirwake apa kang dadi panjalukmu. Yen to kasunyatan iki kabeh bakal tak wujudi apa kang dadi panjalukmu. Nanging aku njaluk sabiyantumu pesagu. Saguh kaki legaya. Yen to rina lan wengine Sri Bathara Kala gelap saya tak kon jaga keslametane daleme Bapak Dwi Tofa Nugroho. Yen to nganti bebaya kang bakal ngridu saka lor. Tak oyak saka kidul tak balik nang alor. Bebaya kuwi saka wetan. Tak oyak saka kulon tak balik nang ngetan. Kang ngridu saka kidul. Tak oyak saka lor tak balik nang ngidul. Kang bakal tumomo saka kulon. Tak oyak saka wetan tak balik nang ngulon kaki legaya. Sadepe ateges Sri Bathara Kala gelap sayuta jaga keselamatane daleme Bapak Dwi Tofa Nugroho rina lan wengine. Yen to iki dina kasunyatan ngisor lan dhuwur tansah pinayungan keselamatan dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Raga kanthi lan nyawa kepanjingan sukma. Seta wujude siji cacahe mundura sak cak bakal tak pinakani. Ampuni kaki legaya.
Mugi-mugi laksanaken adicara titik kalenggahan pahargyan punika. Alhamdulillah lumampah rahayu ing wikara. Matur sembah nuwun sanget dumateng para lenggah kakung Semawana Putri ingkang sampun kepareng hangestreni adicara purna teing wasana. Kula sakadang saking keluarga Sandiwara Barungan Rinda Budaya nun gonging samudra pangaksama. Amung sesanti Jaya Jaya Wijayanti rahayu kang sami pinanggih lestari widodo kalis rubida nering sambikala. Nuwun nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.